iki mau sapa? Sini. Iki niate ngowe iki apa? Niate. Oh gitu. Enggak, ini kalau diambu nanti saya gebres no ini nanti ya. Oke, terima kasih ya Mas. Wah, melet-melet lah kono. Eling sapa? Ndak lene kene bebas. Di sini bebas. Terima kasih ya. Iya. Oke, ini kita paringi lagu satu lagi terakhir apa lagi? Lagi ya. Ini kita duetkan sama si Ratu Gopo, Mbak Tasya Rosmala. Kita ajak joget gini-gini ya. Apa gini-gini itu apa? Bahaya. Gak apa-apa nyelap bengi nyelap hot iki. Ya, bayar dulu. Bayar dulu. Adik Niken. Aku diajari goyang piye gini-gini ku piye? Apa? Gini-gini piye goyang? Gini-gini tuh gini-gini. Gini-gini. Aku ndak iso. Mbak Tasya nyelot wae harus bisa loh ini. Kok bahaya kaya elek. Iya. Iki emang kuping kita yang enggak dengar apa? Iya, agak semi-semi nggak dengar gitu Udah. ya. Kok iso? Ya, yuk kita Oke. nyanyi ya. Rungkat katanya Deniken. Enggak mau. Enggak Kenapa? mau mengulang kedua kalinya. Iya. Nggak mau entek-entekan ya? Alo-lolo aja ya. Oke. Nyanyi bareng-bareng ya. Tenan loh. Sangune akeh. Ora. Ora. Apa? Rada megelne. Rada megelne nang lana apa? Hah? Lapo? Ora gelem ngalah her Mas aku. Ngono. Oh ya ora maksudnya ibu-ibu PKK ning desaku. Ning liyane. Lah iki yo mbong maksudnya. Ya gelem nok Ah, Mak ya ora apa-apa. Enom nok. Oh iya wiyagane nom-nom banget kok ya. Dalange ya sik enom tir. Ndi dalange. Dalange mang sik ganti mari ngene minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Wis. Piye piye piye. Iya. Sing piye jajang sing. Sampeyan mau melekmu nyanyi piye? Tete iku lho. Tete tempe apa piye jan? Kita apa tikut kut kut apa Nek. Anak pate apa titena apa tia apa titeku apa tito apa tikut kut kut apa wis matur sembah nuwun ibu-ibu. Iki jenenge sing ungu-ungu iki ibu-ibu pekakak-pekekek ya iki. Iki ibu-ibu paut Karangkuten nok wong ayu. Heeh. Biasane lek ibu-ibu PKK ngene iki biasane iki Nyapa? anu Sangune akeh. ora Apa? rada megelne. Rada megelne nang lana apa? Hah? Lapo? Ora gelem ngalah her Mas aku. Ngono. Oh ya ora maksudnya ibu-ibu PKK ning desaku. Ning liyane. Lah iki yo mbong maksudnya. Ya gelem nok Ah, Mak ya ora apa-apa. Kita perkenalan dulu ya Nggih, ibu-ibu ya. monggo. Ibu-ibu yang ungu-ungu, cantik-cantik. Tadi sudah nungguin dari tadi ya. Nggih. Nggih. Sudah capek napa belum? Belum. Alah. Iya. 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 Heeh. Nok wong ayu le bengesan ket subuh. Ada Ganti nang janggut bengese. Kan jam 4 sore. Jam 4 sore. Alhamdulillah, Masya Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Inggih ngaturaken sugeng dalu sedayanipun masyarakat ingkang wonten teng Karangkuten. Karangkoten Mojokerto. Kerto, Nggih. Matur sembah nuwun sampun rawuh hadir di acara dalu niki. Sedekah bumi wong ayu. Sedekah bumi. Nggih, alhamdulillah mugi-mugi
tansah pinaringan sehat selamat wilujeng. Amin. Allahumma Tansah amin. pinaringan panjang yuswani. Panjang yuswane. Aduh sengkala elek. Elek nggih balak bendu ya nok wong ayu. Iya. Sing mirsani kuwat Kang. Kata sangat dorong sing nang live streaming iki mau tak delok wis 1 juta. Oh ngono. Sing dodolan nok ditutup ket sore mau spesial. Ono Niken, ono Jihan ngono. Oh Mbak Luar Jihan biasa. tadi sudah Sampun tampil sore ya? mau Oh nggih. iya. Alhamdulillah. Iki Padahal no, bersih desa. bersih desa warga masyarakat Karangkuten Gondang. Nanggap wayang. Nanggap wayang dalange Nanggap Ki Pringgo. Niken Salindri. Nanggap Jihan Audi. Nanggap Jihan Audi. Iki yang perlu dicontoh buat desa-desa yang lain. Ya ngono kudune, tepuk tangan dulu untuk Bulurah ya Nduk ya. Wis Iki nimbali jenenge rukun. Guyub Desa nek rukun. Rukun ki yo ngene iki. ngene iki. Tangan dulu untuk Bulurah ya Nduk ya. Wis Iki nimbali jenenge rukun. Guyub Desa nek rukun. Rukun ki yo ngene iki. Ngene iki, Tentrem contone. adem ayem ya toh. Ibu-ibuke ngene iki do rukun, do kompak kabeh nggae ungu-ungu kabeh. Wis Ya pokoke ta. nggih. Nek tanpa adanya ibu-ibu ini kita tidak bisa ditimbali. Gak iso nang kene. Heeh, gak ono sing gawe soto, gak ono sing gawe rawon wis cicip rawone wong Mojokerto. Urung Urung. Urung. Empale gede-gede nok, empale gede-gede pokoke. Daginge kok iji mana ya nok wong ayu ya. Iya, masalah aku marah ditawani anu rawon Ditawani rawon. Ditawani jangan bobor. Alah. Ya mah aku jangan bobor. Wong ayu Heeh. niki tembang ingkang angka kali dipun paringi langsung napa aja niki? ya. Heeh. Langsung aja. Sesarangan Pandawa Laras no Oh, Indonesia. Pandawa Laras. Waduh, sing anu ya, musisinya ganteng-ganteng ya. Ganteng-ganteng. Wiyogane enom-enom no. Oh iya, wiyogane nom-nom banget toh ya. Dalangi ya sik enom tir. Di dalangi. Dalangi mang sik ganti maring ini minggah. Sik enom wis ta temenan. Oh. Wis. Iya. Paling ganteng iki. Oh, paling ganteng tukang kecer. Kecer. Iya, wajahnya kayak teletabis ngono. Iya, meneh viral cer. Langsung kaya teletabis ngono. Ora nak ya. Goyang. Iya. Tembang angka kali nok Niki mengayu. mau permintaan dari Ibu Lurah wonten pamer bojo kalian apa Bu wau Bu? Sigar ya. Sigar. Sigar dulu aja. Jenenge sing request iki anak buah kabeh. Meneh nanggap nggih, Bu. Amin. Tak dongakno rezekine akeh. Amin. Nggih, Iso amin. munggah haji kabeh. Amin. Iso nanggap baniken. Sak rombongane campur sarine Oh nok iya, ya. Pandawa Laras saya. Ojo lali MC-ne pisan. Ora kaget. Jane yo ndek ngaruh. Heeh. Maka sesaran campur sari Pandawa Laras Indonesia. Ibu nyanyi nggih Bu Ada nggih? Niken Salindri. Yang di sebelah sini nyanyi ya Bu ya. Iya. Eman-eman lo ditanggap nih Mbak Niken ada-ada kok Kediri orang nyanyi bareng-bareng. Ih anaknya siapa tuh ya. Sabar si omong gila cangkeme Mbak Niken. Ngono-ngono iku ketes ulan wingi. Apa flyer didomno iku ana Niken gak iso turu sak ulan makne sing bingung Aduh, iku. Masya Allah terima kasih ya. Ya Allah kon pidato iki lho aku. Iya, kongkon pidato. Makasih ya. Ini dibuka sekarang apa besok? Oh ya, oke. Nggih. Apa kapan wae? Iki nek duwite ra? Ora nek aku membuka. Makasih nggih adik-adik nggih. Makasih ya sayang ya. Sehat selalu, pinter sekolah ya. Amin. Heeh. Soalnya SMA bolos gak apa-apa. Ora oleh. Bolos tanggapan. Muga-muga rezekine kaya sampean wong ayu ya. Amin, ya. Ngono lho maksude. Lah iya ngono maksudku urung tutup kok. Sih. Terima kasih. Sigar. Sudah, Mbak Niken sudah 5 lagu. Nih, diprotes ibu-ibu PKK. Wes Bu. Wes 5 lagu ki mau. Dorong jarene no. Masa urung? Durung. Masalah ki mau wes 5. Aja lagi loro ya Bu ya Allah. Nggih. Ibuke direwangi nangis. Heeh, sampe kayak ngono no. Biasa iku ambek luma-luma ndelok nang YouTube ngene. Iya, alhamdulillah saiki ketemu ya Bu ya. Saiki ketemu langsung. Ketemu Mbak Niken langsung ya Bu ya. Oh biasanya di Facebook ya Bu. Alah.
IBE nduk Facebook gak duwe IG lali aku. Oh iya, tapi kan duwe TikTok ya Bu. Duwe TikTok. Masa Allah wis pokoke. Piye Bu? Rasane atine seneng apa gak? Seneng banget sayang, Seneng banget. Mbak Niken cantik apa ndak? sangat-sangat cantik kayak bidadari. Hei. Ngono. Aku ki gak percaya karo ibu iki wis jelas-jelas ngapusi. Sampeyan apa ngerti bentukane bidadari kaya piye? Lah ya. Lah ya goro-goro kok. Alah. Heeh. Jenenge wong no, ibu-ibu PKK ya ngono ku mang pasal 1 iku mang. Gak gelem ngalah. Heeh. Ras terkuat di bumi. Ras terkuat di bumi. Iya, jane lho ibu kaya Allah. Ya Guyang-guyu ya Allah. Ya Allah. Ya ampun kaya sumeh heran kok guyang-guyu. Nanggap dhewe mangkane. Heeh. Ya. Ngene iki meneh statuse wong sakarang kuten Niken kabeh. Ora apa-apa. Luar biasa pokoke. Desane Karangkuten ki kan kompak. Kompak selalu. Gawe status Niken siji kudu gawe kabeh. Niken kabeh. Nanggap Niken siji yo nanggap kabeh anak ya. Nak sing mburi disopo kok kaya ngantuk ae kok. Soale delok bokongku. Delok bokonge. Delok bokonge Mbak Niken komanan bokong ya. Bio. Tapi alhamdulillah seneng ya Bu ya. Seneng. Seneng nggih. Seneng. Tahun ngajeng nanggap malih nggih. Amin. Oh sing gak melok bayari bau anter. Ngomong-ngomong desa kene iki ta saulan nanggap ping pindho. Nanggap ping pindho saulan jenengan. Heeh. Alhamdulillah wis pokoke. Kita undang Bu Lurah dulu. Bu ya. Lurah, nggih. Monggo Bu. Bu. Ayo Bu bojo meneng Bu Lurah. Monggo Bu. Nggih. Ayo Bu, ya Allah. Ada. Ibu Lurah ayu cuantik Masya Cuantik Allah. kembar kaya Niken iki Bu Lurahe niki. Saya tak cekelani mik Bu Lurahe niki. Nggih, amit nuwun sewu Bu Lurah. Kamu pakai mic ini. Oh, ngono. Bu Lurah dan pakai Nggih. ini. Nggih. Monggo Bu mriki Bu. Nggih, waduh. Celak Bu kali Lurah. Mbak Niken monggo. Nggih. Bu Lurah cantik sekali, mirip kados Mbak Niken. Ayo pundi Bu? Nggih. Ayo Mbak Niken nggih. Lah. Gak wani jawab. Cantik Bu Lurah, cantik Bu Lurah tapi akeh aku. Akeh ame anu. Wis pokoke. Nggih, cantik lahir dan batinnya. Sama Mbak Niken. Nggih to Bu. Heeh. Lek gak ayu lahir batine lo gak mungkin sampean ditanggapno kaya ngene Duh. iki ya. Wis nyoto pokoke. Wis nyoto duwite Nggih. ilang musnah lha iki Nggih. ora iki kan nyoto. Nyoto pokoke. Heeh. Heeh nggih. Ibu umurnya masih 17 tahun nggih Bu nggih. Oh, kelihatan muda sekali gitu loh ya. Ditambah Baby fish. Baby fish. Baby fish. Kalau ini bukan baby fish. Enggak. Wis enak boros ngene. Heeh, wis engko daripada engko tutuk ndi viral aku. Lah, kamu wajahnya boros-boros manja gitu. Alah ngono isin aku. Heeh. Bu Lurah saged nyanyi napa mboten? Mboten. Bu Lurah mboten. Langsung. Heeh. Tapi ngancani Mbak Niken nggih. Nggih. Nek mboten saged nyanyi berarti nyawer mawon. Nggih no. Heeh, wis mang iku wis gak usah ijol-ijol lek Bu Lurah nyawer ngono. Langsung gebokan nok wong ayu. Ngono Tenang ya? ae. Tenang ae wis ta. Oke, Heeh. monggo Bu. Nggih. Nyanyi Bu Amit. lho. Loh, nyapa kok tampani mike? Dah. Bu Lurah ki arep nyanyi kok. Ngono. Ya, monggo Bu Lurah, aku lak bingung. Bu etok-etoke nglebu Bu. Heeh. Dan dicekel ngono wae kok ya. Teko dicekel mawon, Bu. Wow, request-e pamer bojo. Nggih. Bu. Ya. Untuk warga desa Karangkuten semuanya dan ibu-ibu. Oh iya. Nggih. Nggih, pamer bojo. Ya, nanti cendol dawetnya bareng-bareng ya Bu Ibu ya. Siap. Napa, Bu? Langsung mawon. Mboten Bu. Wah, mboten Bu ya Allah. Napa ta jenengane? Ya Allah, Bu. Repot-repot ki lho nyapa ya. Niki, sampeyan kaya niki nggih lho Bu nggih wong lho nggih Bu. Oh, siap. Siap nggih. Monggo ning Niken Salindri. Pamer bojone Bu Lurah nanti. Bu. Oh, dereng. Derek ngerti mari. goyangane Bu Lurah Monggo amit ya. nuwun sewu. Mboten napa-napa Bu. Heeh. Ya. Monggo Bu mriki Bu.
Maka seseorang campur sari Pandawa Laras Indonesia pamer bojo. Pamer bojo. Pamer bojo. Ning niken Salindri. Iya. Request bulura sampun dipun pinangkani. Sudah. Nggih. Ibu, Bulura wis sapek-sapek so. pripun? Joget lho. Tapi mboten Ternyata poro nek tidak joget-joget mau. nggih. Tibae nggur ngene-ngene tok. Nggih. Ibu-ibu niki sampun ngantun apa dereng? Sampun. Nggih. Dereng nggih, Bu. Sampun. Nggih. Dilanjut nggih, Bu. Boten. Nggih. Sampun puas apa dereng? Dereng. Temenan pokoknya terniken-niken sedoyo iki. Seluruh Indonesia lho Ken iki kan sing mirsani. Mungkin yang di sebelah sini ada permintaan lagu apa? Ayo. Napa? Apa? Ular kambang, mangke ular kambang iku. Wedhus. Mambu wedhus. Iya maksudnya? Hah? APT Thailand. Ngapa? Oh, piye Bu, piye Piye Bu, apa? piye Bu? Piye apa sih? Sing piye, Sing kok piye, jelasno jangan jawane sing piye? sing piye, piye, piye. Iya. Sing piye, jajang sing. Sampeyan mau melekmu nyanyi piye? Iku lho. Tete tempe apa piye jane? Kuwi Bu. Iso ngene-ngene Bu. Jajal tak delok ayah. Aduh, yang salah. Uduk bokonge sing maju mundur. Ngene lho. Bisa ndak? Mas Jajal Mas nuruti ibu-ibu. Pekakak-pekakak ya. Nuruti ibu-ibu kan dari pasal 1 mang lo, ibu-ibu itu selalu benar. Iya. Jaluk ke apa kumang? APT Thailand. APT link. Si jajalan no ke apa no APT lagi? Jajalan no. Nah. Mas kok ngono tok to, Mas? Engko tak kepro lagi kok suwi. Sabar dong. Kira dalang kok piye tok tak tok tak tok. Iya, sik dideleki sik ditutuli no. Santai mawon. Jangan terburu-buru. Oh iya. Kita harus Iki ke sabar. apa iki? Ada. Alah padha wedoke. Alah omongmu. Kok Wah, dhewe kan padha wedoke. ngono? Heeh. Kena ndek mau salin bareng kok. Ngono nang buriku mang. Alah. Ero berarti ya. Wis nok ketemu ta, Mas? Mas wis ketemu kok, Mas. Heeh. Mas iso gak, Mas? Nek kaya Jan iku lho. Iki botane dhewe lagi kok. Engko diangkat engko. Jane ibu iku lho bawen dina TikTokan paling nggih sampean iku. Heeh. Wis temenan. Wis ora sang musik, Mas. Tito pati kut abate. Nek. Ana nampate apati tena. Apati ya, apati teteku. Apati to apati kut abate. Wis marem ya, Bu ya. Marem. Wis. Yo alah. Bu mek satrit. Satrit iki wis marem lho, Bu. Ayo, lagu Oke. selanjutnya. Monggo dipun Ini pinangkani napa niku? spesial buat seluruh warga yang ada di sini, spesial satu lagu terakhir buat kalian semua. Wes rasa ngoyak, ora melok nanggap kok ya. Ngono. Nih. Perjanjiannya petang lagu loh, Bu. 5 10 tambah ya, Bu ya. Sak lagu tambah 10 juta ya, Bu ya. Ning niki ana sing request ya, Wan. Apa? Pujaning se jarine. Masa bengi-bengi pujane sih. Enggak, Kak. Sing rada hot, Sing rada hot, Mbah. Kono. Apa? Napa? Apa? Janda 7 kali. Senda 7 kali.